Tanah Jawa niki nek dipitung bangsa Arab, bangsa Cina, bangsa Londo, bangsa Jepang, wis bangsa-bangsa sak donya. Kira-kira sing luwih dhisik mlebu tanah Jawa niku sing pundi? Pak. Nek teng mriki wis diarani wong Jawa. Teko Arab, teko Cina, teko Londo, teko Jepang, teko negara-negara liya sing luwih dhisik nang tanah Jawa niki sing pundi? Pak. Nah. Sing luwih dhisik niku wong Arab. Merga panjenengan sedaya mboten kelangan lacak lan mboten iso nutupi barang sing wis kelakon. Sopo sing babat tanah Jawa? Sinten, Pak? Lho langge wis apal Syekh Subakir. Syekh Subakir niku tiyang Arab, Pak. Syekh Subakir niku namine Sayyid Muhammad Al-Bakir bin Sayyid Jumadil Kubro bin Sayyid Zainal Abidin bin Sayyid Husain, tapi dedek kula lho ngoten lho ngene. Nggih. Bin Sayyidatina Fatimah binti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi malih jelas sing babat tanah Jawa niku putune Kanjeng Nabi. Mulane kala wau dipendhawaken kalih sadatinal kiram Romo Kiai Zainal Wasat kala wau bilih teng tanah Jawa niki paling kathah anak putune Kanjeng Nabi. Sedengoten kampung mriki nggih kathah, tapi cuma mboten iso ngurus silsilahe. Nek jari bapak biyen niku nek ditakoni silsilah, jawabe lapo enak silsilah diurus. Jagung niku ya disawurna bareng karo pari. Tetep gak gelem cukul pari, mesti tetep cukul jagung. Niku tok ne, bapak niku nek gawe pedoman. Jadi mulane panggon diae nek ancene dederan jagung mesti cukul jagung. Lengaten. Ah, Syekh Subakir. Jenenge Sayyid Muhammad Al-Bakir. Syekh Subakir niku teng tanah Jawa niku wakilan namung ping 3. Ping sekawan niku pun terakhir. Mulane pesareane Sayyid Muhammad Al-Bakir niku mboten teng tanah Jawa. Ngene ku teng kene tanah Yaman Selatan. Daerah Hadrot Maut sing diarani daerah Hadromi. Mulane nek nggo tanah Jawa niki kok ati ana wong ngarani ya iki pesareane Syekh Subakir sanes. Paling-paling niku kuburane Cak Bakir. Lho ngaten lho ngaten. Para rawuh saya ingkang minulya, tanah Jawa sak durunge dinggoni menungso termasuk tanah sing angker wingit sangar sampai diarani Jalma Mara, Jalma Mati. Malah disebut Nogung Lewang Lewung. Monggo dijing ngene iki nggih. Wong-wong Jawa mungkin cekne genah lho ngaten. Lah sapa sing nenggoni tanah Jawa? Sing nenggoni tanah Jawa niku anak putune jin pri prayangan. Sing teng ngriku sesepuhe disebut Naya Genggong. Para rawuh saya ingkang minulya, Sayyid Muhammad Al-Bakir dateng tanah Jawa. Tanah Jawa sik suwung dinggoni jin priprayangan. Nyingkrena jin priprayangan niku nek cara saniki mboten nampuh pedukunane ngeblak dhewe musuh jin. Nggih. Lah jin sak tanah Jawa. Nggih, iwuh carane nyingkrena niku. Direwangi Tapa Brata. Rumiyin tenggane Gunung Tidar. Lajeng akhirnya jin priprayangan saged dikalahaken
kalih Sayyid Muhammad Al-Bakir. Cek ringkes mawon. Niki podo melayu nanggone pesisir Segara Kidul. Akhirnya Sayyid Muhammad Al-Bakir saged kepanggih kalih Noyo Genggong. Jarene Noyo Genggong ngendika ngeten, Sayyid, lho nek nyeluk nggih Sayyid niku. Enten apa yang anak putu kula sami mlajeng dateng Segara Kidul. Nggih, Eyang. Kula dateng tanah Jawa niki namung netepi Quran. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dadi khalifah jagat niku mboten enten malih kejaba putra wayahe Nabi Adam alaihi salam. Nggih, termasuk kula kali panjenengan iki. Dadi ruwet rentenge jagat, ngatur maju mundure jagat niku kula kali panjenengan mergo anak putune Nabi Adam alaihi titik. Nggih pun nek ngoten Sayyid kula namung matur. Mungkin tanah Jawa niki senajan jin priprayangan sampun sami dateng pesisir kidul, putra wayah panjenengan boten bakal mampu lan boten bakal kerasan manggen teng tanah Jawa. Lah kok ngoten, Mbah? Monggo dipirsani ingkang saestu. Napa sebabe tanah Jawa sisi lor mboten tapek enten udan? Mboten tapek enten toya. Tapi nek tanah Jawa sisi kidul malah kathah banjir. Sayyid Muhammad Al-Bakir dipun tanggleti napa sebabe? Jawabe wallahu a'lam. Ngeten Sayyid Muhammad Al-Bakir. Tanah Jawa sisih kidul niku oleh banjir kathah toya, sisih ler kirangan toya. Niku sebabe namung gampil. Bentuke tanah Jawa niki miring ngidul. Lah niki anak putu saged kerasan, tapi monggo dipun upayakaken. Yok napa carane tanah Jawa niki syukur bagi nek saged miring ngaler, sak mboten-mboten niku sami antarane ler kali kidul. Abot sanggane. Nggih nek tempeh diringno gampang. Lah wong jagat darene miring ngidul. Mulane jarene Noyo Genggong, kapan ana tanah bentuke miring ngidul, masih dibangun api kaya apa tetep sangar. Gak tapek kerasan dinggoni. Mulane jenengan sedaya nek gadah tanah kok miring ngidul, ayo diuruk nek aras-arasen nguruk, ayo nang didolahi. Ora rawis kang ngene ya. Areng ngoten Sayyid Muhammad Al-Bakir wangsul dateng Madinah lho pados petilasan. Dateng Raudhah sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak putu sowan langsung didhawuhi wis bali, oh wis ana sing nata dhewe tanah Jawa. Sapa? Ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanah dhabifat lillah. Dadi fadhole Allah tanah Jawa bentuke wis rata. Bareng pun rata Noyo Genggong cerita, Sayyid enten apa Eyang? Niki dados titik perjanjian. Selagi tanah Jawa niki tasih bentuke rata, wong Jawa ejek akeh sing krasan. Tapi nek wis tanah Jawa niki miring ngidul, gelem mboten gelem wong Jawa akeh sing kudu nyingkrih teko tanah Jawa. Saniki pun kathah napa mboten? Mpun. Kudu nang Jepang, nang Brunei. Lah ngoten nggih. Nang Saudi, nang pundi-pundi, tak ira ya wis miring ngidul ta ira iki. Para dawuh saya kang minulya monggo badhean kula kali panjenengan kira-kira niki pun miring ngidul napa dereng. Sakniki sawangan ngoten mawon nggih. Sawangan. Niki nek didelok sawangan tanah Jawa niki jelas wis miring ngidul. Napa sebabe tahun pinten Gunung Kelut jeblos.
Nggih. Gunung Kelut jeblos, lahar niku mutahe ngalor ngetan. Diperkirakan Mojokerto bakal kena lahar sisan. Cuma ngaten lho. Lahar niku kok aneh. Pas kula ngaos cedhek Gunung Kelut niku diceritani kali para kiai teng ngriku. Sedaya pun sami kuatir, Gus. Koyok-koyok lahar niku numplek tenggene pondok pesantren ngriki. Tapi kenyataane fadhole Allah kok boten ngoten. Lah kok lahar niku playune ngalor ngetan, dadose kok malih ngilen. Ngilen pun dugi kilen niki kok munggah gunung. Lah mangkane lahar niku banyu panas. Lah ya wong ana si ledok kok munggah gunung iku lak banyu gendeng jenenge lho ngoten lho. Nen anane munggah gunung niku nuduhno nek tanah Jawa wis miring ngidul. Bareng tekok gunung kidule gunung jalan raya disasak kali lahar niku. Ical toya langsung dateng segara kidul. Ora rawuh sing menil yo niki nuduhno nek wis tanah Jawa miring ngidul. Para rawuh saya ingkang minulya kula terusaken. Lah tanah Jawa niki asale miring ngidul. Bareng pun ketingal rata Syekh Subakir sowan malih dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh tanah Jawa iku kudu kok pasang tumbal dadi faslun bibabil tumbal dungaten mawon. Napa sing didamel numbali tanah Jawa? Sisih lor iku tumbal ana kabeh. Sing digawe tumbal niku dadi Quran, sing digawe tumbal niku dadi watu, sing digawe tumbal niku dadi tulisan, tapi sing digawe tumbal menungso ngene ku putra wayahe Kanjeng Nabi. Mulane para sayyid, para kabaib, para wali sampai wali songo niku kabeh ten pesisir lor. Mboten enten sing rada ngidul niku mboten enten. Mboten enten sampean goleki. Ngoten. Habaib sing kathah sisir ler sak pengwetan niku ngoten tumbali tanah Jawa supaya tanah Jawa niki gak kesusu miring ngidul. Lah tumbal niku diarani jimat iso aji tapi nek gelem ngrumat. Lah nek dijarno wis gak diopeni, tumbal niku sampe ambles sampe adoh. Gelem gak gelem tanah Jawa miring ngidul. Untung iki anak putu niki akeh sing ziarah dateng Wali Songo, ngoten lho. Daerah sing tertinggal Wali Songo gak mampu nglebokno didikan agama Islam. Nggih niku sak wetane Gunung Lawu. Sing diarani daerah Ponorogo. Pun semer Ponorogo. Ponorogo. Sak wetane Gunung Lawu. Apa wali-wali kok gak mampu nglebokno didikan agama mruno durung wayahe. Terus sapa sing iso nglebokno didikan agama Islam mruno? Tibake adikne Raden Patah. Tunggal ibu siji bapak. Mlebu nang daerah Ponorogo. Nggih niku sing disebut Bathara Katong. Bathara Katong, Bathara Kala ya apa sing arep kaya ngono. Dirungokno dhisik ta wong ngomong Bathara Kala. Bathara Katong. Bathara Katong niku nek dimaknani lir kadya dewa kamanungsan. Apane? Ampuh. Apa sebabnya kok Ponorogo angel dileboni? Sebab Ponorogo niku enten danyange daerah. Sipate lir kadya macan lho. Sampe enten katai sinten sing wani ngraupi macan. Lah, entek ra irika lho ngoten ya kita. Dadi lir kadya macan. Jenenge Singa Bareng. Pendukunge para warok. Ponorogo mulane kecrita akeh waroke. Ana sing jenenge warok sura bangsat. Ana warok sura gento. Ana warok sura menggolo lan sak piturute. Gus Husen kok apal tunggale warok. Hadirin.
Lha yang ngoten niku bareng tentrem ayem daerah Ponorogo niki wis klebon didikan agama Islam. Sing ngebarong tunduk. Katel apa warok-warok gak sowan nang nggone Bathara Katong. Bareng sowan teng kene Bathara Katong sami matur. Eyang enten apa para sesepuh? Margi ingkang pundi ingkang panjenengan tindakaken? Kok saged nanglukaken danyang sing sipate lir kadya macan ngene iku sing bareng. Wong biyen niku nek ditakoni bab keapikane awake niku mesti nyelimur. Oleh jawab niku nganggo sanepa. Sanepa niku paribasan tapi diperagakno. Paribasan niku nek diunekno ya dadi paribasan. Etan kali kulon kali. Den. Kate nyabrang gak ana wote. Etan gati kulon gati. Lah ya kok padha metenge kula ngono. Niku paribasan. Lah nek diperagakno lho niku jenenge malih sanepa. Oleh gawe sanepa niku hebat. Sampai berbentuk kesenian tradisional Ponorogo. Gini ku sing diarani. Lho ya apa kabeh dilan ngono. Nate delok reyok Pak nggih. Lah, nate. Reyok. Lah. Reyok niku sakjane ngoten sanepa. Reyok niku dadi cara Jawa. Nek reyok bayang gaprek diguyon kemanten anyar, reyok. Ah niku reyok. Kaono wong ngarani reyok, maten mboten reyok. Tibake reyok niku bahasa Arab saka kata ra'yul haq. Maknane firasat yang benar. Mulane sesuai kali dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Wong mukmin nek nrimo firasat aja disembrayang sembranakno. Sebab firasate wong mukmin iku pandangan duduk mata ketek tapi iku pandangan hidayate Gusti Allah. Ra'yul haq. Reok. Ya napa oleh gawe firasat digambar sirah macan. Niku minangka gambari sing nengo barong. Dilunggui gagak merak. Loh, gagak merak niki lho kok gak notol panganan tapi sing ditotol niku tasbeh. Nggih. Mulane nek ana wong gawe gambar reok, gagak merak kok gak notol tasbeh, niku jenenge cara wong ngaji gak khatam sejarah. Wis merubah sejarah. Merubah ular-ular, merubah angger-angger. Ya napa sih maknane? Sakjane mek ngeten. Singa barong dirunggui gagak merak. Gagak niku nek dimaknani gagak nak. Aku iki nek bengi gak tau turu, merak iku wong meremai ora. Lho. Gagak merak. Gagak nak nek aku bengi turu iku gak. Wong aku meremai ora. Lah napa Mbak? Ya mumet nepas bengku. Lho ngoten lho. Siji mek kula mek sampeyan. Aku gak tau turu nak nek bengi. Lah napa Mbak? Mumet nombokmu ngono lho. Lho, nek mumet nepas ben iki baru sesuai kali sing didhawuhaken Gus Maksum kala wau. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Jadi nek bengi tani terus sembahyang tahajud. Nggih niku jenenge gagak merak notol tasbih.
Lah nek tangi bengi mari nguyuh mungker maneh. Niku jenenge kakak meranjut dibanting. Iyalah mbok. Nah. Ngeten iki para warok niku matur malih dateng Eyang Bathara Kakung. Aja Bathara kala lho. Syaratipun kados pundi Eyang? Panjenengan nek dalu kok kiyat mboten sare. Jawabe Bathara Kakung. Itungen lan pahamen. Piro lan apa wae jenenge tabuane reok iku. Wau terusin jenengan tau ndelok reok pinten katae tabuane reok. Lah ora tau ngitung mek joget tok. Tabuane reok niku 5. Ya niku dadi syaraté betah melek. Siji ketuk. Ketuk niku kaya terbang tapi gedung cilik nek ditabuh bantet. Maknane ketuk niku wong niku nek gelem caket mesti kepethuk. Caket nang Allah mesti petuk rahmati Allah. Caket nang padha menungsani bakal kepethuk keapiane padha menungsani. Mulane Quran didawuhno hablum minallah wa hablum minannas iku syaraté wong urip. Hubungan baik kepada Allah secara ibadah, hubungan baik kepada sesama manusia secara hidup bermasyarakat. Lenger-lenger mana? Ya ngono wis pokoke gak kematian ngono nek wis. Dadi ketok niku maknane bisa napa nek gelem nyaket mesti bakal kepethuk. Cici. Lah ketok niku isane kuat kudu kenong. Nggih. Uang iku nek wis oleh kepethuk niki kelawan seken yaiku bakal dumunung. Lho ngaten lho. Lah isane kenong ya kudu kempul. Carane nek sungkem kaya kumpul dadi siji. Allahu Akbar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Dan wa pacari. Kabeh niku lillahi rabbil alamin berarti kumpule kawula Gusti. Lah nek kumpul padha menungsane napa malih kula kalih panjenengan. Ojo katik kakan reken balekno satu nusa satu bangsa satu bahasa bahasa Indonesia. Pendidik. Ngono katik pangling bareng. Dadi ketuk kenong kumpul. Lanek wis kempul ketuk kenong ya kudu kendang. Barang iku nek wis seken ya wis ndang lakonono. Ojo katik tempo. Kendang. Dadi nek wis seken ndang kandang. Mulane sembahyang tahajud nek katik direkenake akeh gak sida sembahyang riko. Nek maca Quran total-totalne sing sida maca riko. Zikir katik ditangitung gak sida zikir. Mulane nek wis seken ndang. Lunga kaji mawon nek wis seken kandang berangkat ya sida wuru. Duit wis cukup digawe lunga kaji datane wong dodol gogolan murah. Nah. Tukono gogolane karepe dulurno tanduri tebu kobong alhamdulillah. Lho terus ndang iku lho ndang lapo nek wis seken tabuane reyok ana gongso. Ndang-ndang ngegumno sing maha kuwasa. Mulane disemboyani karo Sunan Giri lir ilir lir inur tandure wusulir dan tak ijo royo-royo tak sengguh kemanten anyar cahangon cahangon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu peneken lho diarani kendang nek wis sekendang lunyu-lunyu peneken kanggo masuh dodot tiro kanggo nyuceni lahir kelawan batin. Dada tira kubitir pedah inti pinggir dondomono jilumatono pumpung jembar kalangani pumpung padan lembu lame nek surak-surak odewe aku moh. Ih ngaten lho mulane diterang ngaten ngeriku limo niki gak iso rempek nek gak dimei suling
Menane reok niku mesti dikangkangi nganggo suling. Artine suling niku carane eling nang Gusti Allah iku kudu dipesu. Kudu dipeksa. Gak enak-enakan. Sedekah dipeksa. Mbayang subuh dipeksa. Gak dipeksa. Ya sida nek wong sembayang subuh usul li fardhu subuh kawanan lillah taala. Walane gak dipeksa. Nggih, kawanan takrinan. Lha nggih ya kawanan ya krinan lho. Nggih, mulane suling niku carane eling niku kudu dipesu. Mulane reok niku nek ditabuh mesti tertib. Dang tetak tung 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 dang tetak tung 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 tak terusna dadi kabeh kae nang. Pun kula ngaturaken kirata nggih niki winaka perjuangane Wali Songo. Nggih, perjuangane Eyang Bathara Katong. Nggih, perjuangane Syekh Subakir diudhekaken nggih perjuangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula kali panjenengan anak putu niki iso terus tetep berjuang no napa sing dadi dawuhe Kanjeng Nabi afdalul a'mal salasun. Siji, iman nang Allah Rasulullah. Nomor 2, merjuangno agamane Allah, agama Islam. Nomor 3, nek duwe-duwe lunga haji supaya dadi haji sing mabrur. Pun sak monten Al-Fatihah.